Main nih. Siapa Rabi ora kok. Hah? Rabi nggolek sapa main nih? Alah, Rabi ya cek anu kae. Oh, alah ya wis. Nah, kan Rabi Bang. Asik. Tato iki ngono. Coba Rabi. Wes, hanya di foto aja. Yo, ben namanya ini. Eli. Wah, yo kopi dong, kopi. Sik. Tunggal kono-kono. Mangane kerupuk kae. Asik, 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 asik. Mlaku rono diwane. Koyo penene. Panas ta kuat. Yo anu apa pentalnya kayak mampu Juni apa ya? mampu barang pental. Ya. Depan ya, tuh. Woi. Salam. Biasa, badikan ya kan? Asik. Panas. Itu soto neng anu, neng omah kene lho neng Tungguri. Terus teko nggone masa sekawan dulu. Karo bobo. Dodol kok. Kalau kira aku pacaran kecil awayan bin itu. Yo. Ngejak. Kapan? Yo. Nah, nek dadi rondo saiki ku dadi rondo bae ngono yo. Nah, terus ada peling. Rondo terus nek rondo. Rondo terus. Dari glocok. Rondo. Mangan kan. Ya sampun supri guyonane kuyone. Aku guyon iku milan. Aku nek kalau awan emang kulon, ini lemaitan dia lang nek. Sekiran daplek. Ngene duwe akeh kok aku cak gawe. Duwe akeh waninya. Yo. Oh, bayar rondo. Rasane rondo akeh. Aku ya. Irma midune cewek-cewek tok. Lucu. Kalau teko jangan tewel ka. Biyo. Biyo. Samle ora. Yo wis. Kok tak tekone nek. Payu ya jangan tewel. Diosang-osang nang. Weh, diosang-osang nang. Wah. Ulap lahir. Mosok. Wis napane. Sik to. Nah nek ku jajah kek gede. Ya videone. Jajah, nak sendiri teka jajah lah, le media jajah nang klien iki ora. Ya. Hah? Kira jajah ngene masuk le ora. Mulai nang